Ketoke sampean le omong kok salah-salah apa grogi karo aku ketoke. Ya Allah, Pak. Nggih. Grogi sumpah kula. Alah ora apa-apa. Kepanggih malih kalih jenengan. Oh nggih, syukur. Nggih. Yang kedua kali nggih, Bu. Nggih. Kewangen lho Pak kula. Heh? Kangen. Awakmu muni kangen jariku langsung teles ngono. Ngeten. Niki drijine kabeh pinten? Gangsal. Gangsal nggih. Kenapa karo Gusti Allah driji iki digawe pisah-pisah kok ora dadi siji ngeten? Duka pripun niku, Pak? Mang ngeten Jawi. Ngeten. Ngeten. Pamrih napa? Men niki ini akhirnya iso ngene. Bu jenenge cemburu to Bu kali kula? Ora Dek Silvi. Pripun? Jujur wae yen ngene lho Dek. Pak Cahya pun tadi ku memang idolane ku sampean. Nggih. Dadi api-apike wong wedok ya. Ya, api-apike wong wedok iku ngendikane Pak Cahya, lamun to sing lanang kuwi oleh seneng karo wong wedok liya ning bojone ku ya merestui. Kuwi api-apike wong wedok, Dek. Ora enek sing kaya Bu Kesi. Kayak ngono lho, Pak. Ya pun. KTP-nya bernama Silvi Kumala Kuntadi. Oh ya. Terus sinden-sinden nyapu to. Modele ndukung modele. Eleng, Pak stop intermezzo. Napa? Eleng, anakmu sing saka pondok ngabar Brahma teko lho ya. Astagfirullahaladzim, astagfirullah, subhanallah. Nyuwun ngapunten, ning ngene iki kebutuhan panggung lho Bu Kesi. Lah aku ra guyon karo sinden, penontonnya do kecewa ngono. Iya. Nggih napa mboten, Pak? Guyon mboten apa-apa nggih. Tenanan ya ora apa-apa. Oke. Yen ngono ada pantun buatmu. Apa? Ana cuyu mlaku ning ratan. Mbak Silvi ayu dalange kelametan. Neng ratan karo nggawa bata. Klametan pancen iya. Alah. Saut kula saut. Lara boyo turu ning dipan. Mas Yoyo lanjutkan. Wah iya. Ah iya kuwi melu-melu kuwi lho melu dadi baygon arepe. Ayo. Ya sing dinteni men minggah wonten pepanggungan. Kanca-kanca anu coba sing rada spesial ya apa ya? Ayo. Arum Bali. Ayo coba kaya apa Arum Bali nggih ngurmati Mbak Silvi Kumalasari minggah wonten pepanggungan. Yuk, dados. Bintang kita Silvi Kumalasari luar biasa. Lah niki nembe salaman sakniki. Lah lek salaman ngeten Mbak. Supaya awake dhewe nggedhekke rasa syukur dumateng Gusti Allah nggih. Niki lak cobi ningali astane. Nah niki to, niki ngeten. Niki drijine kabeh pinten? Gangsal. Gangsal nggih. Kenapa karo Gusti Allah driji iki digawe pisah-pisah kok ora dadi siji ngeten? Duka pripun niku, Pak? Mang ngeten Jawi. Ngeten. Pamrih napa? Men niki ini akhirnya iso ngene. Guyone ngono. Aduh, bar iki kudu wudu aku.
Pripun. Niki Ngeten. dirijini lak 5. Ngeten. Jangan ya 5 to. Nggih. Men iso nggih Supaya salaman. bisa. Lah, lek salaman iki lambegar ngeten. Nggih. Nudohke iki keagungane Gusti, Nggih. pamunta iki pisah-pisah ngono. Terus akhirnya iki dadi lan ngene. Ngene. Nah, Gayane padhe nisir nyekel lho, Pak. ora tak umbah 7 dina. Bu Kesi, Pak Yoyo, ya Allah, suatu kebanggaan saya bisa hadir di sini. Derekne Pak Yoyo di acara wayang kidulan Gebiar Budaya Mataraman. Leres. Nggih. Terima kasih banyak buat tentunya apa ya, Pak Bupati. Tadi sudah pulang kok, tapi tadi sudah ketemu sama saya, alhamdulillah. Nggih to. Nggih. Nggih, alhamdulillah. Terima kasih banyak buat Pemkab Ponorogo tentunya. Pariwisata Provinsi Ponorogo. Nggih. Jawa Timur. Nggih. Iya ngono. Nggih. Lah Ponorogo kan Jawa Timur tuh. Nggih. Kita sampean le omong kok salah apa grogi karo aku kita. Pak, ya Allah, Pak. Nggih. Grogi sumpah kula. Alah, ora apa-apa. Kepanggih malih kalian jenengan. Oh nggih, syukur. Nggih. Yang kedua kali nggih, Bu. Nggih. Kangen lho Pak kula. Heh? Kangen. Awakmu muni kangen jariku langsung teles ngono. Kula niku nggih kangen kalian jenengan ning apa daya to, Mbak. Kula isone mung nonton teng YouTube, jenengan yen pentas teng pundi-pundi kula tingali. Kula anggere jenengan niku pamane nembang tambal ban niku. Aku iki tukang tambal ban. Kula lagi menghayati kali Bu Kesi HP-ne langsung saut. Delok apa? Tenang Ayu to, ndi Pak. karo aku? Ayo kowe ngono. ngoten. Nggih, ngoten niku. Saya tuh Bu jenengan cemburu to Bu kali kula. Ora Dek Silvi. Pripun? Jujur wae yen ngene lho Dek. Pak Cahya pun tadi ku memang idolane ku sampean. Nggih. Dadi api-apike wong wedok ya. Ya, api-apike wong wedok iku ngendikane Pak Cahya, lamun to sing lanang kuwi oleh seneng karo wong wedok liya ning bojone ku ya merestui. Kuwi api-apike wong wedok, Dek. Ora enek sing kaya Bu Kesi. Kayak ngono lho Pak, luar biasa. Sik, tepuk tangan apa nduane? Padha Kok mendukung iki mau Pak Cahya karo Mbak Silvi. Iya. Ora sampean lek ngendika piye Bu Kesi mau sayang? Piye sayang? Halah-halah lek wis ngono sang saya. Aku kula biasa nyeluk bojo sayang. Raden Janaka nika teng wayang kan figur tokoh sing ganteng, santosa lahir batin, sekti mandraguna, ning ngendi-ngendi diedani wong wedok. Nggih. Lah, Dewi Wara Sembadra niku ibaratnya nggih kula. Dadi suatu kebanggaan kalau seorang Sukesi atau Dewi Wara Sembadra iku iso ngrabekne bojone karo wong wedok sing ayu jenenge Silvi Kumalasari. Ketoke omongane ngono kuwi kaya ikhlas-ikhlasan ning atine panas itu. Ya Allah. Guyon. Guyon no Pak tabunge. Hah? Tapi namung guyon. Mana kula manut guyon kenek tenanan ya oke. Nggih. Ya Allah. Mbak Estu jenengan wes dan Dek Silvi, Dalem. wis ben seneng atine. Awake dhewe nyeneng-nyenengke Pak Yoyo, etok-etokan wae ya. Wis diseneng-senengke ben dawa umure ngono. Amin. Ben semangat lek ndalang ben semangat. Iya. Nggih, ngoten nggih Pak nggih. nggih kudu dawa umure mergo liyane rene sing dawa ya. Ayo. Silakan menyapa warga masyarakat Ponorogo Sumoroto dilenggahi kali Mbayatno barang menika sesepuh dalang. Nggih, saderengipun kula aturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kagem masyarakat Ponorogo, tentunya warga Sumoroto, terima kasih banyak sampun hadir ningali wayang kulit. Mpun kondur sampai tutuk lho nggih Pak nggih. Pak Bu, ki dalange jan jos. Sinden-sindene nggih jos. Nggih. Wis mugi-mugi sedaya mawon ingkang sami rawuh dhateng ngriki pinaringan seger kewarasan, panjang umure. Napa ingkang dados gagayuhanipun panjenengan sedaya saged kasembadan Pak Bu nggih. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ya. Sik nggih pemanasan sik. Mas Dar, coba tintingane Mas Dar. Ayo. Pelok 6. Ayo, ya. Ayo, mumpung sing ngendir nguyuh. Ayo nggih. Ndak pun Mbak Silvi, Dawuh. lek aku ngapalne 7 dina iki kan.
Saestu niku. Kula sakjeke dadi dalang ora tau duet kali sinden nembang niki. Nggih, spesial kagem panjenengan kula tembangke. Alhamdulillah, sembah nuwun nggih Pak nggih. Alah sami-sami. Sik to ya Allah, ya Allah. Kok eneng ya wong lanang kaya ngono. Ning ngarepe bojone ngrayu wong wedok liya kok eneng lho, kok tega masyaallah. Biyen ketok apa, saiki ketok apa bapakmu ya Allah delok anakmu sing saka pondok. Ayo, lek Brahma genah ka pondok saka ngabar Ponorogo ning pancen aku ki elek-elek ya ka pondok ning pondok Ramadan dadi. Nggih mung sesasi. Posonan. Posonan. Lah sakniki jenengan kula bebas nih Mbak Silvi. Wau sore lek pun rawuh mriki. Sampun. Nggih. Kok Terus- mung dilo to wau? Lah, kula bagi pokok amrih ndang cethuke jenengan ngoten lho niki monggo. Oh, dadi wau sore kula dereng mriki lek nembang mboten pati semangat ngoten nggih. Nggih. Sakniki semangat nggih. Kula padosi jenengan kok dereng minggah-minggah ngoten Ah, wis. nggih. Tak ndang ngalih sik engko ben ndang. Kula ajeng minggah pripun wong tangan kula diborgol kali bukesi. Tapi tenang mawon Mbak Silvi niki bukesipun kula jujer. Ten panggung niki mboten napa bukes niki pun los pokoknya. Los, nggih. Kalau di panggung Pak Yoyok milik umum. Kalau di rumah kagungane bukesi. Nggih. Los. Umpama jenengan nanti badhe roman mesra nyanyi kalau Pak Yoyok los. Kan kula bujer niki Niki bukesi. malah nek kompore ning kene to, Nggih, Pak. sik ning omongane Mbak Lucy ra penak. Kok iso aku milik umum padake WC apa piye aku iso? Tegese jenengan milik penonton. Oh, gitu. nggih, leres, nggih. Monggo Mbak Silvi nembang napa? Nderek kemawon. Lek nek jenengan ngersakne napa, Pak? Lek kula niku anu lho mboten nate berubah wit riyen ngantos sakniki senengan kula yen jenengan iki mergo kula pertama ningali teng YouTube jenengan jret niku ninggal katresnan. Wis niku tidak berubah kula pun niku mbok nganti jaga kiamat nggih ninggal katresnan niku. Niku nggih. Nggih, karakter kula nggih ngoten niku. Sekali tresna kalih wong wedok, ya tetep kula tresnani terus. Bukesipun putra papat tetep kula cintai. Mboten mungkin kula lereni, kula pegat mboten mungkin. Yen nambah bojo mbuh. Mboten Mbak Silvi mboten. Nggih niki lek ngoten kula spesial nih kagem jenengan niki, Pak. Dadi kula Nggih. modele kaya sing ditanggapne kula niki. Kaya sing disunati. Ha ya nggih, ora apa-apa nggih. Nggih, derek Pak Yoyok mawon. Niku riyen nggih. Tinggal katresnan nggih. Nggih, coba nggih. Nggih dibawani riyen Mbak Silvi. Pun bebas nggih derek. Kangenku tanpa upama niku saged nggih. Ampun. Dereng-dereng kok bojo loro to, Pak. Nggih. Kangenku tanpa upama. Neno Mong sliramu kang dadi telenging ati. suarane alus, piyayine ya cantik, lelewane milangoni wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil ora enek gethek cirine babar pisan. Nganti tekan atine barang ya alus. Temenanan. Kok swantene bening napa mike ngasta piyambak Mbak Silvi? Mboten niki saking panitia. Mikula ta niku? Duka? Oh, nggih mikula lek mriki berarti mikula. Pripun? Mikula pas napa mboten?
Penak, Pak. Penak alhamdulillah nggih. Ngono kuwi. Parandene ning omah selenti Ibu Kesi ya. Senengane nakal, randi kuping dislentik. Lah iya. Ana ngelingono nalika dina cengkoke mirip sinden tutik. Nggih. Sliramu. Sliramu natengan diko bareng, Mbak. Tresno lahir terus sing janelok tenan. Biasanya aku lek karo Bu Kesi ra iso bareng lho, Nduk. Ayo iki. Lah kok niki kalih kula kok langsung pas. Lah nggih kula mboten ngerti, mbok menawa suasanane Mbak Silvi, suasanane nggih. Ya Allah. Nggih. Luar biasa jenengan. Monggo ninggal katresnan sepisan mangke langgam riyin nggih to. Yang kedua saged dijaranke. Silvi Kumalasari ngunut. Pola-polai sak obah-obahe genape. Jarane ngene iki. Mana ya? Ayo. Os. Tulung aku. Ayo. Aku Pak.
Sik, saiki tak jak jagongan dulu ya. Nggih, ngasomik. Ayo, oke. Pripun ditabuhi Madangkara bingung mboten? Berdek lho Pak, saestu. Mergo sekarane dereng apal to. Nggih. Lah carane men apal, Pripun? sing rada kerep melu aku ya. Niku Nggih. carane nggih. Kapan-kapan mengke lek niku kula teng Solo, kula tak dolan teng griyane jenengan. Estu nggih. Mangke yen dolan nggen kula dipasne pas bukesi teng kantor mawon dadi. Berarti kula ngubungi sinten niki? Biasane kan kula WA-ane kalih Bu Kesi to. Ngubungi Larso mawon. Nggih. Nun sewu jenengan mangke ngantos sak telase limbukan to. Napa mung ngarep tok ngeten? Ngajeng tok. Bar niki terus kondur. Oh, berarti sak lagungkas bar niku jenengan saged kondur. Nggih. Bapak. Nggih, siap. Sembah nuwun. Niku Brahma Kesawan niku anak kula. Niki? Nggih, pun teng pondok niku Mbak Silvi. Nggih. Niki teng pondok. Nggih. Niki pas teng griya ngoten. Mboten dipun antar kalian Pak Jainul selaku guru pondok Nggih. untuk melihat Bapak Nyandalang supaya tidak terputus untuk mencintai budaya wayang. Ngoten niku. Nggih. Luar biasa. Nggih. Muga-muga apa sing dadi cita-citamu kasembatan ya Le ya. Amin. Dadi anak sing soleh, Amin. berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Muga-muga ora entuk ibu anyar ya Le ya. Ngoten niku dongane jenengan iki. Lho, ora ya ape to, Mbak? Ape to dong aku? Muga-muga ora entuk bojo apa jenenge ibu anyar lah ya apik to. Tapi jenengan ket mau sing dibahas monggo niku, berarti enten pandangan mesti niki. Lah pancen sak umur kula niku pandangan hidup. Mung dipandang tok wis hidup, ngoten nggih. Ngoten niku. Nggih. Nggih, niki berarti setunggal lagu malih nggih, Pak? Nggih, tunggal melih, nggih. Jenengan enten requestan malih? Mboten, nggih. Mbok menawi enten niki pamundutan saking Wiyaga-wiyaga Madangkara. Wah, nggih. Apa Mas Danang niku sing seneng anu, nggih. Mbak Wir niku ayo nggih. Apa sing cara saiki ngoten nggih saged kok kanca-kanca. Napa? Kusuma Wijaya nggih. Kusuma Wijaya. Oh nggih. Kusuma Wijaya nggih. Coba kaya apa? Lakon iki ayo. Madangkara iso ngiringi Mbak Silvi Kumalasari. Ayo nggih. Mboten kula sing bangga niki, Pak. Saged nderek ning jenengan bangga kula. Wah nggih. Hah? Nggih. Nggih. Ya, diaturake coba kaya apa? Kusuma Wijaya. Kusuma adalah bunga yang indah, Wijaya adalah kemenangan. Semoga hadirnya Mbak Silvi Kumalasari di Ponorogo menjadi keindahan dan kemenangan untuk warga masyarakat Ponorogo. Golek kata-kata ngeten iki angel lho Mbak Silvi. Luar biasa nggih. Luar biasa Madangkara. Padahal mboten enten elektune lho Pak nggih. Napa? Tapi kok iso Jane mbiyen enek ning Klodol ngoten. ngoten niku jenengan, Pak. Nggih tuku beras Mbak Silvi jenengan niku nggih. Iki kali nggih mbuktekke nadyan temu gamelan nyel nyatane nggih garap napa-napa nggih saged. Alhamdulillah. Dek Silvi, Dalem Bu. nyuwun sewu Pak Yoyo. Pripun? Iki gandeng Dek Silvi bar iki arep medun to. Ning aku kudu buka lan jujur bahwa kehadiran Silvi Kumalasari malam hari ini. Kumalisara. Ayo. Silvi Kumalasari hadir pada malam ini adalah atas permintaan Bu Kesi ketika di alun-alun Ponorogo. Elek ra, aku matur karo Pak Bupati. Nggih. Pak Bupati, jenengan temokne Pak Cahyo kali Silvi mesti jos geger gember. Ah iya nggih. Nggih napa mboten Bapak Ibu? Nggih. Wah, iya toh? Bareng ketemu kula seneng, Mbak Silvi seneng ning sampean atine ketoke kok beteng. Ora, tenang bae. Aku Tenang, jujur Pak karo sampean. Yen aku iso nyenengke atimu, padha karo aku ki entuk swarga ngono lho Pak. Amin ya rabbal alamin. Saiki sebagai tanda bukti gandeng Dek Silvi saiki arep medun, awake kudu foto bertiga, kiwa tengen. Ayo. Kameramen siap? Aduh, kita foto, yo. Ayo. Saestu niki Bu. Ayo, sana kita. Wong loro tok aku rasa. Ora ben marem lho kenang-kenangan. Ayo dipoto Nadia ya kameramen. Diiringi, Cak. Diiringi. Iringane apa iki iringane apike? Kok malah tepuk sakinah pripun to, Pak? Seiringane sing cocok apa iki? Kedok ngorek yo. Kedok ngorek siap? Yo. Foto deh. Nyun sewu lho. Kawula nuwun sagung para lenggah kakung saha putri.
Menika adicara pawiwahan ingkang benten kalian Padati pun. Pak Yoyo hadap sini dong. Mbah, aku jane ora tau lho madhep penonton malah. Demi aku. Oh nggih, demi nggih. Aku mosok ngadeg. Duduk. Nggih, duduk nggih. Lenggah mawon, Pak. Duh, ya Allah. Gusti nyuwun ngapura. Nggih, pun. Iki permintaanku ya Pak, iki ora permintaane di Silvi. Iki sebagai tanda bukti yen aku ki tresno banget karo sampean Pakmu. Aku ndak melu-melu pokoknya. Marai keronto-ronto. Pak kok kapelan ya Pak ya bajunya? Napa? Kok serasi warna bajunya? Aja omong ngono tak ambung pisan ora. Lah ngene iki aku kudu jarak ngono. Instruksi kok kene jan patut Pak Yoyo bojone loro sumpah. Mboten aneh-aneh mboten nggih. Pun piye? Ya Allah. Gayane pripun? Hah? Ya dirangkul to. Happy. Kekalihe dirangkul to. Amin nggih. Tahu lah. Piye Pak Yoyo Kados tamu. anake piyambak mawon. Ya, pun. Pun nggih, matur nuwun nggih. Niki namung pas seduluran Bapak Ibu, mboten mungkin nggih. Namung pas seduluran. Nggih, sembah nuwun Mbak Silvi Kumalasari dan semua penggemarnya matur sembah nuwun nyuwun ngapunten nggih, Mbak. Sami-sami. Kula salaman riyen mawon. Nggih, monggo nggih ndherekaken. Lah. Hah, Sembah nuwun nggih, Pak. Kaya dilukmen lah wis. Mugi-mugi saged panggih malih kalih jenengan. Janji ya. Janji nggih. Wis ditodong. Ayo nggih. Insyaallah Pak, sehat-sehat selalu. Nggih. Kalian Bu Kesi langgeng-langgeng Amin. sampai maut memisahkan. Amin. Ning mboten kesusu kula nggih. Nggih. Dongamu medeni lho. Tekan maut barang. Yo pokoknya sampai sok ngoten lho Pak. Nggih, sampai esuk. Matur sembah nuwun nggih Pak Nggih, nggih. ndherekaken. Nggih, monggo assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tering doa penuh cinta dan kasih kepadamu. Mugi-mugi langgeng anggenipun bebrayan ngantos dalem pinaringan rahayu wilujeng. Sekali lagi para lenggah nyuwun tepuk tangan untuk Mbak Silvi Kumalasari. Ayo, nggih. Nggih, matur nuwun. Sekedap menika kula selani kejawi pepunden kula, inggih guru kula Mbah Yatno Rawuh. Menika pepunden kula Bapa Ladikun Adi Kuncara menika ugi dalang sepuh. Saking laladan gundik Laung ugi kepareng rawuh lan ugi ngersakaken ngregengaken swasana atur pisumbang dandang gula ingkang menika sandi asma gelar budaya Mataraman Ponorogo. Monggo Mbah Ladikun menika kula caosi wekdal sawetawis. Nah, kula suwun para lenggah sabar sekedap. Nggih. Monggo Mbah Ladikun sing lenggah. Nyuwun sewu Mas Ayo. Nggih. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Bapak. Sukses selalu Mas Ayo tampil wonten Sumarata. Amin nggih. Asta jenengan ki wonten pulute to, Mas? Lah napa? Ya kok wayange belas ora keter niku. Wah, nggih. Mbah Nggih, Mas. nuwun Bapak nggih. Rumiyin bapakipun Mas Yatno, Pak Kasman menika ugi mekaten. Nggih. Alus trampil pramila mugi-mugi menika murakapi dhateng Mas Cahya. Amin ya rabbal alamin. Sembah nuwun. Nuwun sewu Mas Cahya, ing Nggih. mriki kula mboten matur dangu. Namung kula ndamel dandang gula. Nggih menika werdine gelar budaya Mataram wonten Ponorogo. Inggih. Sugeng dalu Mas Yatno. Nggih. Nggih. Monggo. Gebyaripun acara puniki laras nggenya memetri budaya Jawa endah Thank you.
dalu Mas Lindro. Sugeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbu. Mas Andi TB sehat nggih Mas? Alhamdulillah pangestunipun panjenengan pikantuk sehat walafiat, Bu Cangik, Bu Limbu. Alhamdulillah. Luar biasa malam ini. Pripun Mas TB? Sumarata Ponorogo luar biasa, wayangan dalam rangka nonton bareng Indonesia lawan Irak. Lho. Kleru ngawur ae. Festival nggih Pak nggih. Festival Budaya Mataraman. Festival Budaya Mataraman niki kebenaran diadakan oleh Dinas Kebudayaan Pariwisata Provinsi Jawa Timur Inggih. sesarengan kalian sinergitas DPRD Provinsi Jawa Timur mapan wonten Ponorogo teng Inggih. Pasar Sumarata. Dawuh leres. Wah niki pas. Piye Mas? Ngendikane Pak Giri Sancoko, Pak Bupati bahwa perekonomian di Ponorogo itu mengalami kenaikan 6 sampai 7%. Nggih. Yang hebat mboten namung niku lho Mas. Pripun? Salah satu kabupaten yang bersih dari yang namanya komplek prostitusi dan juga lokalisasi itu hanya di Kabupaten Ponorogo. Tepuk tangan untuk Ponorogo, luar biasa. Luar biasa Ponorogo saiki wis ra ono komplek, Mas. Alhamdulillah. Saya sangat. Nggih, mergi saniki zamane online, Pak. Wis regane cetok. Wis up ngawur niki saya ngawur, Mas. Ketoke ngelem ning ngeblekne lek kuwi. Mboten niku namanya penyakit masyarakat, Pak niku. Pekat Ponorogo pancen hebat luar biasa. Nggih. Perekonomian tumbuh dengan pesat, dengan melejit, dengan di bawah kepemimpinan Bapak Bupati. Napa meneh niki sewanten Pasar Sumarata. Pripun? Nyuwun sewu jenengan nek dereng diarani teka ning Sumarata niku nek dereng jenengan mampir tenggone Cakruk Druwo, Pak. Lho, Napa? Cakruk Druwo niki gene Mbah Galung premane Ponorogo gedhe dhuwur niki. Masya Allah ngoten nggih. Jajananipun komplit ana eneng jenang Ponorogo Asli cucur Nggih. getuk golan ana. Nggih. terus bolmu Apa kuwi? Bolmu ki apa to, Be? jenengan ngerti roti cilik mboten to Pak roti cilik niki lho Bolu. luwi Jakarta nek Ponorogo niki mu Dadine Lu terus gue bolmu bolku BTB Mas yo Jakarta, Mas yo Ponorogo ki nek bolu ya bolu. lu gak pernah ke Jakarta sih Waduh. makanya gak bisa ngomong Betawi Lo emang asli Jakarta. main dong ke Jakarta sama Pak Cahye Waduh. Cahyo. niku jadi Pak Oh, cara Betawi. nggih Betawi niku jadi Terus Emang lo asli Jakarta. gue sebetulnya Jakarta Pak Jakartanya mana? Tanah Abang lek wilayah ya Abang ya Abang. anu jadi Pak Oh, Tanah Abang. ye Tanah Abang Lo sekarang kok di Jawa? gue aslinya di Jakarta lama Pak kok pulang ke Jawa? iya atlet di sana gue bukan dagelan Oh, atlet apa? atlet karate pencak silit gue di sana Wis. Pencak silat. niku jadi Pak Ah, ya ora kabeh dingonokke kuwi kleru lek kuwi. Nek pencak silat nggih pencak silat ya Mas. Pencak Ye, silat. pencak silat di sana terus gue tinggal di Jawa di Tuban Oh. Sampai siapa? sama kakek sama adik gue Pak Oh, Baik. bapak ibu. nyokap sama bokap Nyokap sama bokap. ye nyokap sama bokap di Jakarta sekarang Oh, sekarang alhamdulillah bisa silaturahmi di sini. Alhamdulillah wah niki luar biasa sampean teko kene arep maringi apa Mas Ya paling ndak iki memberi contoh napa niki paring donga ya Pak Yoyo. Leres. Wong jenenge- Yang pertama niku donga niku. Leres muga-muga warga Ponorogo diparingi sehat, diparingi panjang yuswa, nandur kelapa ning pinggir sumur warga Ponorogo muga-muga panjang umur. Amin. Ya rabbal alamin. Tuku melon ning dhuwur tampah kabeh penonton saya barokah amin Allahumma. Amin. Nah ngene iki lho, yo kowe ngopo lho ndongakno parian utawa pantun Pak Yoyo nyuwun sewu pamit panjenengan pantun. Kula. Nggih. Nggih, siap, nggih. Teng Kutha Solo dinane Jemuah, kabeh warga masyarakat Ponorogo mugi-mugi tansah berkah barokah. Amin. Nggih. Tuh, kena kanggo Ya. contoh. Awakmu genten kon apa parian parian apa pantun kaya aku mau to nandur kelapa ning pinggir sumur warga Ponorogo muga-muga sangsaya makmur. tak urus sik nyuwun sewu Pripun? nandur kelapa ning pinggir sumur
warga Ponorogo muga-muga tambah makmur. Niki cara ngaten niki ndongakno bener napa salah? Lho, nek kanggene kula nggih bener. Sing ngomong bener sapa? Lho, upamane jenengan nyalahke dasare napa kok nyalahke? Ora ana critane ndonga kok gawe pantun niku alim ulama kiai kurang menganjurkan. Lho, ndonga gawe pantun niku malaikat nyakete bingung. Kok iso? Lho, saniki jenengan ndonga gawe pantun. Imam ning masjid napa mboten bingung? Lho kok iso bingung? Saiki Allahu Akbar. Budal sekolah mangan es krim. Bismillahirrahmanirrahim. Main jadu tengah alas kul a'udzu biro binas. Iki salat bare jam pira? Donga niku sing biasa sing bloko suto masyarakat teng mriki paham. Oh, contone pripun umpamane lek jenengan? Dongane niki nggih mugi-mugi sedaya warga Ponorogo insyaallah pinaringan bagas kewarasan. Amin. Adoh saka bilahe cedhak rejeki, gampang anggone golek sandang papan lan pangan, ayem tentrem. Donga gawe pantun. Lah sire kula ben indah ngono ya. Lah yang cacakane niku wonten, Pak. Oh, empan papan ngoten nggih. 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 Tadi donga iki kudu nganggo pantun ora entuk. Ora entuk. Tapi ya paling bahagia iki kaya panjenenganipun Mas Dalang, Mas Yoyok, Mas. Nyambut gawe iki nek ditunggani karo garwane iki saya barokah, cara keluarga ono sakinah mawaddah warahmah. Amin ya Nggih mboten, rabbal Pak. alamin. Nggih leres nggih. Seorang pemimpin yang patut kita apresiasi hanya beliau. Seorang dalang pada malam hari ini pagelaran pimpinannya ya Pak Cahyo, Pak Yoyo iki. Nah, kuwi rungokno kuwi be. Gawean sing paling abot ya Pak Yoyo nggih to, Mas? Leres nggih. Dalang iki apa? Gaweane abot. Dalang abot. Abot. Sing ngomong dalang abot sapa tawapuke rene. Lho, dalang karek dok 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 dok. Oh, 80 yuta. Karek 100 yuta abote kon ndi? Sik aku sing protes. Pripun? Sing jenenge dalang wiwit saka sirah nganti tekan ngisor kabeh kerja lho, Mas. Iki mikir, mripat nyawang wayang. Nggih. Iki ambekan nggih nirung terus lambe omong sawengi utuh, suluk sawengi utuh. Nyuwun sewu kabeh mikir mripat ngawasi. Ah. Tukang kendang napa ora ngawasi? Tukang kendang niku mboten ngawasi ngiringi wayang, bleset, Pak. Lho mboten niku tok, tangan kula sewengi ngobahke wayang sabetan niku ya Lah rekoso. tukang geder napa mboten obah tangane? Lah niki sing beda. Napa? Kula niki njejak keprak sewengi utuh, jag-jag yen nganti kleru lek njejak iso malah iki cilaka. Lah tukang jaipong. Lah pripun? Kendang jaipong iki sikile niku melu obah. Jenengan pamer, dalang nyuwara terus sinden sakmene kae apa bisu? Tapi abot lho dalang kuwi lho, Beb. Nyuwun sewu tak dalang niku abot napa enteng? Abot. Nek abot nyapa ben bengi tanggapan. Sik. Nek abot rene ngomah. Ini adalah tanggung jawab. Mergo dipercaya kalian pemerintah ing Provinsi Jawa Timur, Pak DPR, aku gelem ra gelem ya kudu nindakke amanah. Abot kaya apa tak lakoni kanthi ikhlas. Nyuwun sewu, dalang itu profesi yang enteng. Kula benerke sing abot niku prosesnya untuk menjadi dalang. Nggih napa mboten? Bener lagi, cocok. Ah, ngono kok dalang abot tanggung jawab ngono ya 100 juta ditampa. Be, kowe ngomong aja ngladri aja ngawur nyuwun sewu lho Pak Yoyo. Pripun? Kowe iki bengi iki nek ora ana wayang, ora enek Pak Yoyo kuwi arep melu sapa? Nyapa? Lho, kabeh iki yoga sinden tanggung jawabe Pak Yoyo. Kabeh yoga sinden tukang son ki wedi karo Pak Yoyo. Alah omonge sapa ana sitok sing ra wedi. Sapa? Iki. Ah, jajal. Yoga sinden tukang son kabeh oleh wedi. Jenengan wani nyentak iki perang Guntarayana, Pak. Waduh. Perange sapa kuwi? Perange Arjuna karo Prabu Hanacaraka. Niwata kawaca. Nah, niwata kawaca. Wong kowe iki lho, nek ora enek Pak Yoyo, nek ora enek wayang, kowe arep melok sapa? Bengi iki bayaranmu iki Pak Yoyo sing nyekel, sing gawa iki Pak Yoyo. Ya lah jare sapa? Lho, sing bayari ya Dinas Pariwisata Budaya Jawa Timur to. Pak Yoyo itu perantara, ibaratnya kaya bank. Lho maksudnya bang Duit disetor ning Pak Yoyo diwenehne ning aku. Pikiran dia berhak apa-apa. Sik, saka panitia diparingne aku to. Nggih. Upamane ora tak paringne jenengan, jenengan lak ora entuk rejeki. Nyuwun Bu Kesi. Lho, Wani Gus, kali Bu Kesi. Bu Kesi tak omongi, jatahe TB aja dinehne Bu Kesi. Mendhi Bu Kesi manut karo aku mergo aku imam rumah tangga. Ora mungkin wong iki biyen tilasanku kok ora Eh. mungkin. Sik, sik.
ngawu-ngawu. Lah, Bukesi, kok sik tau wingi ra nyawang karo gethokmu. Gantenge kaya ngono mosok Bukesi cantik suarane apik kondang. Mosok gure entuk gemuk kaya sampean ora. Pak, kula omongi nggih. Napa? Ganteng elek niku nek rabi sing digawe ora sirahe. Lho, lha apane? Liyane. Lah, dengan kudu paham niki. Nggih, ning ndase tetep kanggo. Ayo. Kok nyek Kowe iki kudune sing introspeksi iki diri iki kowe awakmu. nyapa? Mbak Kesi kok ngantek seneng karo kowe apa ora nyilo jitokmu wong raimu kaya boton tah. Nggih mboten Mas. Nggih. Lah kowe kok sombong nyuwun sewu lho nek Bu Kesi kali bojo kula sing saniki nggih tebih bumi langit ngene Pak. Ayu bojone jenengan. Lho bojo kula nyuwun sewu lho, titele Bu Kesi niki napa? Magister seni. Halah MSN. MSN. Bojo kula niku titele SPD MM. Oh, Sarjana Pendidikan Magister Manajemen. Sing ngomong sapa? Lah niku SPDM SPDMM. Sekolah pedodil mergo meteng. Wah. Jadi aku pacaran 2 wulan iki bojoku meteng 3 wulan. ngene iki jenenge ora kenek dienggo Untuk. contoh. Tapi kebersihannya patut diacungi jempol, Pak. Bersih piye? Bojo kula niku Nadianto elek nyuwun sewu lho mboten sombong. Nggih. Nek kemui nggih banyu aqua. Lho, Bojomu kuwi? Lah Bu Kesi paling kemui banyu pam, banyu sanyo. Bojo kula kemui banyu aqua. Aduse gawe Fanta. Lho, aduse kuwi be Gawe Fanta, raupe gawe Sprite. Cawike gawe ale-ale, Pak. Dadi perang-perang dino direbung semut. Gawa kele ra umum, tapi legi rasane. Lah, kowe iso-iso kojok kowe iki. Beda iki lho sapantaran karo iki lho. Bojoku SH niki, Pak. Apa kuwi? Lucy Brahman SH. Sarjana hukum. Son horeg niki ya. Kowe iki aja ngawur lho, iki bengi iki danyange ning gone Mbak Lucy lho, iki malah nyepelekke. Nyapa? Lah iki Mbak Lucy bayaranmu tanggung jawabmu ning gone Mbak Lucy mbok nyek darani son horeg. Aku iki muridé Mbak Yatno. Ora diwedi nek karo Lucy Brahman pah. Nek bengi dodol marimas sakniki. Mbak Lucy niku. SS Nek gene awan PNS. PNS Nek jelas. bengi nyinden nek prai nyinden dodol marimas. Maksudnya mari Mas ki Anggerane wong lanang liwat terus mari Mas. Mari Mas. Kuwi pelecehan lek kuwi. Aku kok mau dadi Mbak Lucy ora trima kaya kula ngono. nggih sami dasare dagelan gundul nek kula tak bacok mawon. Ha iya. Putra daerah wilayah Ponorogo kok. Nggih, kuwi Nyuwun sewu, dulure Mbak Lucy. pirang-pirang kok. Kula aturi jumeneng, Mbak. Lah iki lho, arep nyepelekne sampean. Malah darane kok ngguri kok Lucy kaya apa sales Yakut barang ngono kok. Lho ya ta potongane kaya son horeg. Wow. Kaya son apa? Son horeg. Wow. Bokonge nggawa kompresor. Ngenyek. Piyai sing miji apa piyai sing ayu lencir kuning yo ngene iki kok. Lencir kuning iki mripatmu katarak apa piye? Potongan kaya celengan Semar. Ayu nggih Pak Yoyo nggih. Cantik, luwes, kewes merbawani. Nyuwun sewu, selamat malam Wilujeng Dalu, Mama Lucy. Selamat malam. Pripun kabaripun Ibu? Sae. Wah, piyai kok alus ngeten nggih Pak Yoyo. Nggih. Wah, ngene iki lho kena kanggo contoh. Alus apa? Alus itu wayangan. Dajal meni reokan kebayak dicoplok karo ngowo. Wilujeng dalu Mas Cahya Puntati. Inggih, Mbak Yu sugeng dalu. Mugi tansah pinaringan kesehatan panjang yuswa lan kasuksesan panjenengan sekalian garwa lan sak kanca. Amin ya rabbal alamin. Matur nuwun donga pangestunipun. Matur sembah nuwun sampun ngregengaken acara wonten wilayah Sumarata khususnya. Inggih. Kami mewakili warga masyarakat Ponorogo luar biasa merupakan suatu kehormatan. Matur sembah nuwun nggih Mas. Nggih, semanten ugi kula nggih ngaturaken panuwun dumateng Mbak Lucy Brahman. Nggih. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat. Dawah sami-sami. Panjang yuswa. Inggih. Murah rejeki. Amin pangestunipun. Apa, Be? Raiku ditabrak bis Jaya. Kok Besaya? Lah kowe manggonmu ya kono sirahmu kok. Sing ra ngerti unggah-ungguh ya iki. Lho, iki sing asli wong Jawa Ponorogo sing paham tata krama ya iki. Nyuwun sewu jenengan niku ndamel gelungan, kebayak, jarik, paling gak sopan santun tetep dijogo. Nek karo ngendika karo Mas Yoyo niku ningali pawakan. Nek awake cilik iso nyuwun sewu Mas Yoyo dangu mboten pinanggi. Nggih, luwes kene ya. Nek lemu iku aja mengguri. Lho, yo nek sing ngerti kae lagi omong-omongan, sing ra ngerti kaya pitik ngendhok. Lah kudune piye? Mengarep nyuwun Maksudnya sewu mengarep. Mas Yoyo pripun tawartosipun. Ngarep Dangu ya? mboten pinanggi lho Mas. Nggih. Mengarep. Oh, malah mengguri.
Nuwun pangapunten sedaya kalepatan lho Mas Yoyo. Mbok pilih kula wonten klentunipun tembung wonten dalu menika. Matur sembah nuwun sampun ngregengaken acara dalu menika. Mbah Nur sedaya penonton. Matur suwun. Adapke nang nek coplok lho, Aja banter-banter. Lah kene iki ku yo Kowe ngono. banter-banter mbayat kok terus mesti kae lusik ana apa mesti melu ngene. Lah kowe meneh contoh ya ngono ki wong ki mbok ya bangga duwe bojo kaya Mbak Lucy ngeten iki lho Mas Yoyo. Nggih. Wong lanang ki nek duwe bojo kaya Mbak Lucy cerdas, pinter, PNS, tur gemi setiti. Lho, bojomu iki mbok ya kaya Mbak Lucy ditukokne gelang ngene iki. Lho, Tenan bojo lemu kuwi ora diingoni ya panggah Panggah, gede seger. gede. Bu Kesi kuwi mbiyen cuwilik dirabi karo Mas Saya Kuntanti ayem ya awake seger. Kuwi tengere iki ayem. Ayem apa? Loh, jangan melihat dari fisiknya peh diopeni terus ayem. Justru ngaten iki nyuwun sewu awak lemu niki malah sing pekok bojone. Lho, kok iso pekok iki lho? Mesti dhuwit dul dikekne kabeh. Iya toh? Lah iya. Entuk blonjo, entuk bayaran gaji dikekne kabeh. Mulane wong wedok rusak mergo panganan apa wae ditukoni. Awake kaya ngene iki. lho ngono kuwi tengere wong lanang sing gelem moyakne wong wedok gendeng. Kontene Pak Cahyo kuwi seorang suami yang setia. Piro kaya-kayane Mbak Kesi sing dicaosi. Ora kaya kowe iki. Serupane kaya gembok. Idoni Mbak Idoni. Bojone dope mati Lah. sisih. Lho, apane dope? Mati sisih. Mas aku bojoku PC lho piye kaya mati sisih. Gelas. Rumangsane kowe iki sowaning Ponorogo arep ngaturke apa kok malah padu ae. Lho kowe lho sing marai, ngaturne apa? Ayo mari jenengan maringi napa kagem warga Ponorogo Nggih, sing apal lak Mbak Lucy. Ning karakter joget Kyai wis akeh sing Ponorogo. iso. Nggih. Pancen nyanyi wah wis ngerti. Budange. Mbak Lucy iki jaman biyen penyanyi anu Pak, orkes. Nggih, Lagu leres. apa, Mas? begitu nyanyi patang lagu iki nek bangun omah, Pak. Lho, kok iso? Kok iso ngono? Tenan iki sing ngantem boto, semen, pasir. Wes Kowe aja meneh dadi bener piyai mriki niku seniman banyak. Hebat. Banyak kanca-kanca dalang rapuh sing Leres. dipandingani Mbah Tiatno dan kawan-kawan. Di Nggih. sini juga ada campur sari kondang. Betul. Dulu pimpinane Pak Mantan Pak Wabu. Oh, Nggih. piyai kene pinter nyanyi kabeh. wah hebat luar Nggih, biasa. niki nggih asline nggih mriki niki. Oh, asli putra Jadi, daerah Sumoroto bener. iki. Jadi Pak Cahyo tadi juga bener dawuh Bu Kesi kuwantuk rezeki luar biasa. Sebenarnya Mbak Silvi itu sudah tidak menerima job wayang. Nggih. Tapi karena bejone Pak Yoyo neh, Nggih, Mbak pripun? Silvi blidru akhirnya balik ketemu cintanya. Sesuai janjine kare Mbak Kesi ya. Nggih, Nggih, Mas yo. nggih, leres. Mbak Kesi janjine somben lek wayangan lagi di Ponorogo Iya. nekakne Mbak Silvi, Nggih. Mami Lucy Nggih. kalih kula. Nggih. Lah kowe melok sapa? Melu sapa? Melok sapa kowe? Aku mang di Pak Yoyo ditelepon dari provinsi. Aku yo karo TB. Lah kowe rene melu Aku sapa? karo Mama Lucy wis jelas ning alun-alun Ponorogo karo Oh, jenengan. jelas, jelas. Sesuai Lah. janjine Pak Bupati. Tiwas bunyal banyol ora cetha iki melu sapa. Jenengan sing telepon sinten? Langsung EO dari provinsi. Sampean? Iya iya. Sampean? Aku Mama Lucy. Wayu pimpinane EO nih. Lho aku mbok telepon lho mau. Lho. Loh, sapa sing telepon kowe? Lah ngomong B tanggal 11 ning Ponorogo wayangan Mas Yoyo. Sapa kowe? Lho, kowe ditelepon piye karo Mas Lucy? Aku ra ndek nomor teleponmu kok. Lho, sing telepon aku sapa? Lah mbok aku yo ora duwe kok nomormu kok. Telepone piye? Telepone B tanggal 11. Wayangan ning Sumoroto dalange Pak Yoyo, Pak Cahyo Kuntadi. Lho, kowe kan ora kon dagel, kowe iki kon nonton Pak Yoyo karo Mama Lucy. Kon delok to? Kon delok. Ben delok kok jarian lho. Sapa sing? Lah wis salah alamat ya ngono Terus iki. iki ben medun. Heeh. Wong kowe ra genah. Ora genah, kowe medhun ora apa-apa. Lah ra apa-apa aku tuh kene silaturahmi karo Mas Yoyo Mas ya. Nggih, lho nggih. Alhamdulillah. Anggere ikhlas lahir batin jenengan entuk ijol rezeki mangke. Tenan ya, Pak? Nggih, Dijoli tenan. dijoli. Sumpah? Sumpah, nggih. Wah, Watone kelas lahir batin lho nggih. Nggih. Ning ijol sosok ora mesti, ora kudu duwe, upamane keluargane jenengan diparingi tentrem, bojone setia niku ya rezeki. Ngoten. Mosok 700 ra metu blas, Pak. Lho, Ya, sing jenenge rezeki lak ya sangkan paran to, Mas. Ora mesti ngono kuwi. Lah, leres rezeki ku derajat pangkat jodoh rezeki pati lan nomor kuwi sing ngatur Kok nomor barang lho. sing ngatur Gusti Allah nggih Pak nggih. Nggih. Wis muga-muga entuk ganti. Amin, Lah, amin. Spesial iki karo Mas Yoyo
tunjukkan spesialis yang lain. Apa, Mbak? Apa? Nyanyi wis kulino. Nari Nari wis kulino, dajal ketoprakan. Iya, setengah ramban ya. Ya setengah ramban tok. ya. Siti tak pramen wae. Iki juga tak aturne salam kagem Kyai Sumaroto Kabeh sedaya, Jin. mugi tansah panjang yuswa matur sembah nuwun rampipun nggih. Bapak Ibu salam kangen kula. Dangu mboten pinanggih. Terus ini juga rawuh. Nah, Sinten menika? fan klub Mas Yoyo Caksi Lovers, Oh. Susi Brahman fan club, nah, Mbak Susi dan kawan-kawan. terima kasih. Wah, pancen penggemare akeh kok ya, Bi ya. Anu, Lakone apa ketoprake? nyuwun lakon apa, Pak? Derek jenengan. Nggih. Pun niki anu mawon. Jenengan anu, niki role kurang setunggal. Napa? Dadi Damar Wulan. Ojo aku ra samel. Aku tak ngentongi ae. Ora iso ngentongi. Iso wis kulino ya. Lakone anu wae, Mas. Lakone apa, Mas? Anu apa jenenge lakone Roro Jonggrang. Oh, Nah, Roro Jonggrang. nggih. Roro Jonggrang karo Bandung Bondowoso. Ya. Ki Roro Jonggrang kuwi pake Prabu Piccolo kan dipateni karo Tupolo. ya Bupolo. Tupolo kaya merek sepatu wae. Ayo. Lakone yo. Nah, Ya. Kowe dadi apa, Bi? apa? Kowe dadi Dadi apa? apa? Bandung Bondowoso. Oh ya, Kowe dadi sing nanggap, sing nanggap. Jin. Jim, Iki dadi Dek, Roro kudune Jonggrang. jine iki kuwono. Rupane gundul. Oh ya, kayak Jimmy. Ayo. Sampeyan rasan-rasan sik mergo pake dipateni arep males karo Bandung Bondowoso. Aku ra Terus rasan karo sapa? dhewean. Mudarasa berarti. Ngudarasa terus aku teko, sampeyan ngerangkul aku terus nyambung aku tapi aku cocok gelem lho. Loh, Kowe dapukmu apa lho? Bandung. Bandung ya ora iso. Ya, ya. Musuhan no adewe kok. Iya. Ngambung ngidoni ya. modiar kowe. Bandung kok didoni kaya Yuk, duduk. Duduk. Jagat katon peteng dedek. Rasa diri ora duwe. Anangan apa kang krana lawan. Wis tumekaning pati. Nanging titen ana. Nah, alon-alon. Sirah. Ora gelem. Nah, Monggo jenengan. Ketika Legowo nrimo iki sing kedadian ana ing papan mangke. taktuk iki masamu bakul bakso apa piye? dandangi kentongan. Kentongan bedandani Mbak iki Jograng iki ben omong sing. Jograng, aku sing teko Jograng. Kangen karo kowe Jograng. guyu iso arang-arang ngono. Grang, tak sengaja teko ning papan kene aku kangen karo kowe. Katokmu isih tak simpen Jograng. Mosok langsung kaya ngono. Jograng apa futsal to? Kula niku kedane kali Jograng mergo nyimpen niki lho, Pak. Coba to sawangen ukuran. Bandung Bondowoso. Jograng. Iki bandunge kocluk lagi. Nyapa kowe ku? Ora nek Bandung kakakku masa semono gedine. Dol budol, kowe aja cengok nemen-nemen. Sikilmu lho kliru. Lho, bolongane kurang siji. Iki gak buntut to. Buntut mbahmu kono. Iki yo sikil, kiku kok walah, yo. Dong, Juk, Bandung kok katoke Adidas. Jograng. Jograng. Sepet-sepet saune mentah, diempet-empet saya ora betah. Aku teko ning papan kene tulung ladenono katresnanku ya Jograng. Wong ora ngilo karo gitoke dhewe. Nyapa? Sutik nyawang rupamu Bandung. Apa aku kurang elek? Kurang bagus maksudnya. Kurang lagi kurang elek, Pak Panjeno. Dadi wong lanang aja sok kegeden rumangsa. Sendro Pak Des, sendro Pak Des. Apa? Iki lho sendro iki. Walah.
Srindro gamelan. Lah kok karo Mardi iki kok ganggu. Jenengmu sapa? Tak gandrung bengi iki gelem ora gelem kowe jonggrang. Rukun Islam. Gandrung apa pelinge piye to? Ora oleh kuwi Sing roman-roman kan akeh. Karepku ben iso mualaf lho Pak Dene. Wah, Sinebut pahlawan putri. Alah bocah ayune kaya ngene ayo manut aja. Pandung aja kurang ajar. Alah pertama terus kalem Sri kuning mustika tuban. Aja kaya ngono Bandung, aja kaya ngono Bandung. Kurang ajar. Terus aku bakal Minggat. alah mojo kaya pite jago arep babon epek terus akrem pelek gitu. Rasane kok nek Bandung. Aku tresno karo kowe wong ayu. Masa kukute jagat aku ora bakal nampa katresnanmu Bandung. Sopo iki? Mbanmu iki. Biomban. Aduh, kangen karo kowe Biomban. Bandunge ngragas men to. Kangen kali mbane, Pak. Wah, Putra Kanjeng Sirolawe. Ayo ilinga Bandung. Apa Kanjeng? Aku ora bakal nampa katresnanmu. Oh. Sampeyan imut Bandung. Bengi-bengi njaluk ngemut. Bandung gudeg. Lah ngomong apa? Emut. Oh, emut. Emut ki eling. Oh iya. Waktuku kecil aku tak tahu yang penting. Aku kira pentil. aku sentil gak tahu ngapain. Alah wis gelem kowe. Aku bar karep berhoi. Juga aku ya kesetrum lho. Dok prangkung Bojonegoro. Manut toya wong ayu. Mah Bandung. Upama kowe kelakon dadi bojoku kowe bakal nyuwun apa? Nyuwun ambulan. Gawe ya apa? Muamat kowe kuwi. ora jonggrang galak men kaya brimob. Mas ya wadon ora jonggrang kuwi pendekar pegel ora ati bapakku mbok pateni. Dendam kuwi. Dendam aku. Alah dendam kuwi bapak wis tuwa ya wis kena asma. Kalau wong mati saiki entuk beras akeh. Wis Bandung Yo iki. kangkung Bojonegoro. Mah Bandung mah. Bebel. Iya, iki lek bawa iki bebel. Wiratmo. Hop. Iki lho. Kanes ya amit aku ayu-ayu. Bandung Bondowoso wis ora sambok terus nenek mung ngalem bono aku. Wekasan. Aku metuku kapan? Sik urung aku duwe beban sik. Durung. Ora ndang metu-metu. Iki sing gandrung sik urung njaluk serono. Kok koyo anoman. Kuwi dapukmu ki lho apa, Ndruk? Kula buta ora ndang dikon metu-metu. Ayo Pake buta. Tok aku duwe beban sik. Wekasan sringune dugo. Wis ora sambok terus nelek mung ngalem bono lek mung gandrung aku Bandung. Dadi kusumane bangsa. Kowe pancen nyoto-nyoto tresno pengen ngepek bojo aku tenan. Tak rewangi pecaing dodo utahe ngludir aku tresno karo kowe. Ngono ya Bandung. Pancen nyoto-nyoto kowe pengen ngepek garwa aku duwe bebono. Kowe iso minangkani apa ora? Bebonomu apa wong ayu? Ngono ya Bandung. Heeh. Aku gawekno anak cacahe 1000 Bandung. Anak 1000. Sandi kok anak. Alah, limoe dengkul seyek kok apa meneh. Kaya yaya manten pertama kaya wah limoe dengkul geder kabeh. Njaluk apa kowe? Aku nyuwun mbok gaweke candhi cacahe 1000 ananging sadurunge parah esuk candhi kuwi kudu dadi Bandung. Ayo buktekno kowe iso apa ora? Bakal tak turuti penjalukmu. Coba Ojo buktekno Bandung ayo. Piye? Toprak kok srepek nyeluk dia deng tang tang deng tang tang deng. Oh, geteran ya. Padang karet tolok ukur kerawitan lho kok kleru lho. Mo nem.
Keduren ra penak ora antep malah. Sing kaya biasane lho, kula teh apa to? Aja niru lambiku. Deng teng teng deng dong dong deng ngono. Ora gawe cangkem iki dituthuk. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa ala rizka afton birahmatika ya arhamar rahimin. Kopat kapit setan ora doyan demit ora ndulit. Peso mlengkung jenenge arit. Sendok mi jenenge supit. Nemplek ning kathok jenenge pecirit. Jin setan pripayangan metu aku Bandung Bondowoso. Ayo, gendruwune. Jin setan pripayangan metu wek. Telat. Aku wis metu. Metu ya? Ya, neh. Setan yang doyan demit orang demit. Demit. Sine matane picek tenane lho. Dalan ambane sampeyan neraki wong topo. Kok jauh. Astagfirullahaladzim. Ijim kok kaya ngono apike. Lah niki ngangge songkok. Mbon mualaf. Sin Wanya dawuh. bun injang dedawah sonten kula benjang derek sinten. Nek arep lamaran kok piye? Aku njaluk tulung ya Jin. Tulung apa ya, Ra? Calon bojoku gelem dadi bojoku nek njaluk candi akeh 1000 ning suwengi kudu dadi. Aku rak matur karo Gustiku Jim sing paling ketuane Jim. Sanggup ora Jin? Sanggup ketua Jim? Ah. Ketua Jim? Oh alang gorene ketuane Jim to? Ketua Jim. Ya ampun, Jin. Ketuane Jim malah ngiler piye kowe. Mas, malah entek lianggaran iki. Wonten dawuh panjenengan damel ki napa Ndara? Gaweno candi cacahe 1000, Jin. Oh, mengenai ngoten kula Suwengi kudu dadi. kula akan Ndara wilahe kaya ngene. Ya tadi. Sik, dongamu iki piye? Omonganmu ora cetha belas to. Lah wong Jim iki untune metu ya ora jelas to, Pak. Pak ki kok goblok. Kowe ora tau ndelok Jim kuwi apa? Aku lho duwe situse Jim. Ora tau duwe aplikasi Jim ki apa? Wilahe kae baolah aku ya lo gawe ya. Iya, goreng. Lah coba yo, cari yo. Ana suara kiri. Suara kiri. Oh, iki pitike dipangan kiri gitu ya. Suara pitik kok kiri breng metu. Lah kan marang esuk sembarang. Wonten suara pitik dero. Wis rampung apa durung? Sampun dero Wis rampung. Jograng, sawangan iki jograng. Candi wis dadi. Delengen ana sing Sinar Jaya, apotek, Suryamat. Pinggir candine apik-apik kuwi ana sing Kowe iki rukun. iki jagep candi. Kuwi tenanan. Wis Kowe itungan wis iso minangkani apa sing dadi panyuwunku? 1000 candi wis dadi. Coba tak hitungi ya Bandung. 1, 2, 3, 4, 5 kae cacahe ana 500. 500 sing sebelah kono. 1, 2, 3, 4, 5 cacahe ana 2000.
Keluwen. Lah bila Oh, njaluk 1000 dadi gawe 2000. ku 1000. Oh, 1000 ta? 1, 2, 3, 4, 5, 3000. Mosok punjul. Kok sukemen ya? 1, 2, 3, 4. Yo, cacahe ono 400. 900. Iki. 400. Iki, itu kan. 400 berarti kuwi basa. 900. Iki ono 50 Bandung lho. 950 iki sing ngiri. 50. Iki ono 40. 50. Ora neng, Piro iki? ora neng Piro iki? 49. 49. Wah, marai iki lho candi gedhe dhewe ngentekno bahan iki. Jadi sing cilik kurang 1000 Bandung. Gede candine. Wah, Bane entek akhire. banen teh iki. Bandung wis ora usah ngendho kowe. Tegese kowe ora iso minangkani apa sing ndak suwun Bandung. Kanggo jangkeping 1000 candi ora ana liya, ya mung kowe. Ae. Gareng roko. Gayamu koyo ngono, lagi di patung to ki. Rasane iki lho. Poketan. Loro candi 1000 loro jombrang pun dados. Pun dados ya. Ah, Nggih. Aku ijazah dadi buta apa ora? Engko sing kok metu, bodolan metu neh kowe. Niki diatur nembang Satu lagu Mbak Lucy Brahman, monggo derek jenengan. Rene. Kurang ajar iki nek omahku dhewe kok kowe dulak-dulak pipiku. Isin aku didelok tangga-tanggaku iki. Nggih. Ngono ki jenenge ra sopan ra ngajari karo aku. Kok dulak-dulak bokong bareng. Ora wambung pisan kowe. Mbak, keprok ngene iki lho, keprok ngene iki. Pun. Niki lah kangge gemene wekdal mangke kalajengaken wonten ing goro-goro nggih Mas. Siap. Derekaken. Kula tak mbacutne glaring crita. Monggo. Sugeng lenggah dumateng para pamirsa sedaya. Nyuwun pangestu panjurung dumateng Bapa